bentuk senengnya. Wes, saiki awakmu tak merdekakno. Saiki awakmu wis bebas, awakmu wis merdeka. Wes sakarep-karepmu. Lu temenan ta Pak Lahap? Iya, rapopo. Padahal zaman biyen budak niku larang banget, tapi dibebasno karo Abu Lahab. Saking senenge, bentuk senangnya memerdekakan budak. Gara-gara mong bondo seneng tok. Suara mic kula. Volume boleh ditambah lagi. Cek. Operator sound system. Cek. Operator sound system boleh volume ditambah lagi. Eko turun. Nggak usah terlalu gemah sedikit aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin derek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Ngucap salam menika hukume sunnah. Ngucape sunnah. Operator base turun. Ben mboten gedebukan ngoten. Cek. Volume sing minggah volumene. Ngucap salam hukume sunnah. Jawab salam hukume. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, jamaah warga Kecamatan Kajen, segenap warga desa Gejil ingkang kawula hormati Bapak Ibtu, Bapak Karyo Winoto selaku Bapak Kepala Desa Gejil beserta stafnya dalam. Langge Gejil
Gejel. Gejelek. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Ibtu Teguh Subiantoro selaku Kapolsek Kajen beserta Bapak Babin Desa Gejelek. Ingkang kawula hormati Bapak Kapten Parman selaku Danramil Kajen beserta Bapak Babinsa Desa Gejelek. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Haji Busairi MH. Pak Bansar nyuwun tolong adik-adik agak ke belakang, suruh duduk, jangan berdiri. Coba lari-lari duduk sayang, jangan berdiri gitu ayo. Ayo rek ganteng sing manut ayo. Lungguh. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Haji Busairi MH selaku Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Kajen. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Kajen, Ibu DRA Hajah Huzaimah. Ingkang kawula hormati Ibu Nyai Siti Rohimah selaku Ketua Fatayat Nahdlatul Ulama Kecamatan Kajen. Tak lupa ingkang kawula hormati Ibu Haja Endang Tur Silawati selaku Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Ranteng Gejelek. Ibu Suami Ketua Fatayat Nahdlatul Ulama Ranteng Gejelek. Ingkang kawula hormati Bapak Abdul Rashid selaku Ketua Ansor Kecamatan Kajen, Bapak Sehudin selaku Kasat Karyon Banser Kecamatan Kajen. Tak lupa ingkang kawula hormati pejabat RT dan RW sedesa Gejelek beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati tokoh agama, tokoh masyarakat lan tokoh pemuda desa Gejelek, pengurus takmir masjid dan musola sedesa Gejelek, Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan, muslimin muslimat ansorin fatayat Pak Mimin Pak Mamat bakul terasi bakul tomat. Tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, rondo dudo perawan Joko mugi-mugi nang cepet rabi. Sing tua-tua mugi-mugi nang cepet. Sapa muni mati wi. Mugi-mugi nang sing tua-tua cepet munggah. Amin Allahumma. Lah mriki sing dereng nate munggah kaji sinten angkat tangan. Sing angkat tangan kula dongake nang berangkat. Bareng-bareng tomat kula bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Amin. Mugi-mugi sedaya saged ziarah Makkah Madinah. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng monggo. Alhamdulillahi rabbil. Pada malam hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu, bermuwajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Niki insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Alhamdulillah. Dompete? Sing dompete ora sehat mulai pengajian dompete tebel kabeh. Amin Allahumma. Sing gadah utang mulai pengajian utangi lunas kabeh. Sing gadah penyakit mulai pengajian penyakite ilang kabeh. Sing pegel linu ilang linune, sing sirahe ngelu ilang ngelune, sing lara mata ya ilang. Alhamdulillah. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih. Ada nikmat yang tidak bisa dibeli dengan uang. Ana nikmat sing ora iso dituku gawe duit. Nggih menika nikmat. Nikmat. Ya asline sing ora semangat sing sebelah ndi? Ngeten. Kula bagi mawon nggih. Garise niki, sret. Niki regu A. Tengah niki regu. Mriki regu. Regu A. Ana nikmat sing ora iso dituku gawe duit, nggih menika nikmat. Lemes. Regu B. Ana nikmat sing ora iso dituku gawe duit, nggih menika nikmat. Mantap iki, tepuk tangan untuk regu B. Regu A koyoke kakean utang. Regu C. Ana nikmat sing ora Regu C ki jawile kanca-kancane, ayo melu kabeh. Ana nikmat sing ora iso dituku gawe duit, nggih menika nikmat. Paling mantap iki.
Ya rugi wis jawili kancane. Alhamdulillah. Orang yang bahagia piantun ingkang paling seneng lan sumringah. Siapa dia yang senantiasa lisannya mengucapkan alhamdulillah. Isok ngaji alhamdulillah. Isok sembayang alhamdulillah. Isok silaturahim. Keluarga bahagia. Urip disyukuri alhamdulillah. Karena apa? Penyebab orang itu tidak bahagia bukan karena kurang rezekinya, bukan karena kurang nikmatnya, tapi terlalu fokus melihat nikmat orang. Bandingno uripe wong liya karo uripe. Nggih napa mboten? Berarti jenengan ke kudu pinter-pinter, Bu. Maksudnya napa? Nek kepengin bahagia ora usah noleh kanan kiri. Soale noleh kanan kiri niku marai kula jenengan gak pinter syukur. Nek kula jenengan wis gak syukur bahaya. Napa la in syakartum la azidannakum. Wong sing syukur ditambah nikmate. Wala in kafartum, siapa yang kufur? Kufur niku lawan katae syukur. Senengane ngersula. Basa Pekalongan ngersula napa? Sambat. Apalagi? Hah? Ngangkul. Ngangul. Ngangluh. Ya sabar. Oh, nak basa mriki ngangluh. Ngang. Lah ya ngangluh. Ngangkluh. Kok ana wong gawene ngangkluh? Bahaya. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Ana wong kok senengane ngangkluh kufur kali nikmate Gusti Allah, maka Allah bukan akan memberikan nikmat tapi malah memberikan azab. Naudzubillahi min dzalik. Soalnya napa Bu, nek jenengan fokus ning gone kanan kiri ki ora ayem. Padha kados ngeten. Ana wong omahe apik. Menurut dia sudah apik. Omaku ki wis apik. Kok dadakane noleh pinggire omahe luwe apik. Malih ketok ora paham. Ayo baleni maneh. Ana wong omahe apik. Dadak pinggire luwe apik. Malih ketok elek, mergo noleh nanggone pinggire. Kula baleni malih, jenengan duwe omah apik. Noleh pinggire kok dadak omahe luwe apik, malah ketok kudune gak dadi masalah. Omah niki wis apik, wis cukup kagem kula lan keluarga, tapi ternyata gara-gara jenengan noleh ning pinggire, akhire omahe ketok elek. Nggih napa mboten? Padha karo ana wong ayu dumadakane pinggire luwe ayu, malah ketok elek. Makanya nek pengajian kaya ngene ndolek jejeran sing elek-elek ae. Padha karo wong sing kepengin ketok kuru. Jenengan nek awake lemu, kepengin ketok kuru, jejero karo wong sing luwe lemu. Ben ketok niku hanya berlaku untuk orang-orang sing fokus nanggone kanan kiri. Tapi kanggene wong sing bersyukur insyaallah saged menikmati nikmate dhewe. Alhamdulillah. Mari mangan wetenge wareg alhamdulillah. Mari mangan wetenge wareg alhamdulillah. Tangi turu urip maneh oleh rezeki ditagih hutang. Lu ngapa kok ha. Lah hutang kan kedae kudu dibayar, nggih napa mboten? Cuman memang fenomena yang terjadi zaman sakniki akeh wong wani hutang tapi ora gelem. Wonten apa kata? Kula membicarakan fenomena akhir-akhir ini. Nek tenggene daerah
Gejlek nang ngene daerah Gejlek mriki wonten apa mboten? Kathah. Wong utang gak bayar niku lho. Wonten apa kathah? Biasanya ngeten Bu, kena dititeni. Kena dititeni, jenengan semerap titeni ya. Titeni itu ya meniteni. Meniteni itu menengeri. Bisa ditandai. Wong-wong sing biasane nyeleh duit, senengane utang ra gelem nyaur, niku biasane kudunge warna kuning. Ya nek gak warna kuning ya biasanya kudungnya warna coklat. Nek ora warna coklat ya biasanya kudungnya warna ijo. Nah ora warna ijo ya kudungnya warna biru. Ora. Nah ora warna biru ya kudungnya warna putih. Mboten. Pokoknya nek dalu niki wonge gawe kudung ireng berarti wonge solihah. Oh somuni preketek lho. Anak kudung ireng nyelus dodo alhamdulillah. Nyuwun sewu Bu, Kanjeng Nabi niku mboten poron lho nyolati wong sing duwe utang. Rasulullah itu tidak mau menyolati orang yang dalam kondisi meninggal dunia meninggalkan utang. Jadi Kanjeng Nabi pernah dijaluki tolong dikengken nyolati wong sing duwe utang. Kanjeng Nabi tanglet. Iki wong iki duwe utang apa ora? Gadah Kanjeng Nabi. Ada harta yang ditinggalkan atau tidak? Ada Kanjeng Nabi. Ya wis, bayarno utange, ayo disolati. Kanjeng Nabi purun karena ada harta yang ditinggalkan. Ana wong duwe utang. Iki duwe utang apa ora? Gadah Kanjeng Nabi. Ada harta yang ditinggalkan enggak? Enggak Kanjeng Nabi. Ya wis, kabeh wong ayo nyolati. Kula mboten. Kanjeng Nabi mboten purun. Mergi napa? Gara-gara wong mati iki ninggal utang. Makane kagem jenengan sing duwe utang kudu niat dibayar. Wong niat bayar kalih wong sing ora niat bayar kan beda, Bu. Ana wong ki niat bayar tapi duitnya pancen mboten wonten. Ana wong ki duitnya ana tapi pancen gak niat bayar. Malah gawe jalan-jalan. Malah gawe gaya. Nggih napa mboten? Wonten apa kathah? Biasanya sing utang orang bayar bapak-bapak napa ibu-ibu? Wong lanang apa wedok? Tiange dugi ta mriki? Kudunge werna. Perasaan mau janjiane kuning, Bu. Baleni maneh. Pokoke nek jenengan kepireng kula ngomong, kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna apa saja, pokoke aja ireng. Hahaha. Iki temenan. Wong sing biasane utang gak nyauran, biasane kudunge werna. Wis aku tak pamit mulih. Alhamdulillah. Yang penting lisan kula jenengan senantiasa mengucapkan alhamdulillah apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya. Nak jenengan sampun nate ketemu kalih kula, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Entah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tengene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Menika grup sholawat asmane grup napa? An-Nur. Monggo khusus sholawat niki khusyuk riyen, khidmat rumiyin, ora sampai 5 menit, namung 2 sampai 3 menit mawon. Mugi-mugi barokah khusyuk khidmat kula jenengan, sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah
ala yasin habibillah. Monggo. Sholat ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Allah Salatullah mugi-mugi barokah wausan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Nak ditingali saking mriki niki wajah-wajah ahli surga kabeh. Nek sida kira-kira sida napa mboten? Gusti Allah menika adil kok, Bu. Kagem sing nglampahi perintah, nebihi larangane Gusti Allah, ngelakoni apik dibales surga, ngelakoni dosa dibales neraka. Ibu? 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 Jenengan pernah ngelakoni dosa napa mboten? Pernah. Berarti panggonane teng pundi? Lho jare surga. Saiki neraka. Sing penting kula jenengan tetap berusaha untuk menjauhi dosa-dosa. Dosa kecil maupun dosa besar. Tapi kerasa napa mboten? Ternyata dosa sing kula jenengan lakoni niku rata-rata semua dosa rata-rata niku kelakon. Semerap basa kelakon ta? Semerap basa kelakon. Kelakon itu rata-rata dosa niku iso kelakon gara-gara jenengan kumpul karo wong. Ngeten, ana wong nyolong. Ya mergo kumpul karo wong. Mergo sing dicolong barange wong. Ana wong senengane ngejek. Napa nek basa mriki ngejek napa? Hah? Nyenyek. Nyenyek. Oh ngece. Ana wong ngece. Ngece wong liya. Ya mergo kumpul wong. Mergo sing diece ya wong. Ana wong rampok. Ya penyebabe mergo kumpul wong. Malah biasanya rata-rata para pelaku kejahatan itu mereka bisa melakukan kejahatan itu karena memang punya circle. Semerap circle. Circle itu kumpulan. Kaya ngono ki mergo ana kancane.
Soale biasane nek dhewean ora wani. Makane ngejak kanca. Tenggene mriki wonten sirkel-sirkelan ngoten napa mboten? Mboten nggih. Soale biasane kan ana biasane sing sogeh kumpul sogeh, sing ra duwe kumpul ra duwe. Tenggene mriki ngoten napa mboten? Mboten nggih, insyaallah nggih, gak percaya blas. Mboten wonten to nggih? Mboten. Mboten. Rata-rata dosa niki kelakon gara-gara kula jenengan kumpul kalih wong. Makane gak usah kumpul karo wong. Lho, maksudnya piye? Kira-kira nek jenengan gak kumpul kalih wong saged napa mboten? Ora iso. Hidup itu simbiosis mutualisme kok. Saling membutuhkan. Kula mawon butuh jenengan. Jenengan ora teko ning kene-kene, mosok kula ceramah. Para karpet-karpet ingkang kawula hormati. Jenengan butuh tanggane. Makanya tidak ada yang bisa hidup sendiri. Dokter butuh pasien apa mboten? Butuh. Gak ono pasien, mosok nyuntiki bojone tok. Wak mudin. Napa nek basa mriki wak mudin napa? Napa? Kebe. Lebih. Pak lebih. Ojo dikira Pak lebih gak butuh wong mati. Niki Pak lebih ndugi napa mboten? Mboten nggih, muga-muga ora ndugi. Pak lebih butuh wong mati. Kula enggak ada derek lebih, Bu. Dadi nek tenggene Surabaya niku namine Modin. Kula enggak ada derek Modin. Nek saben riyaya kepanggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak lebih pripun kabare? Sepi. Berarti awak dhewe iso apa ora urip dhewe? Mboten saged. Simbiosis mutualisme, saling membutuhkan. Sopo sing arep ngangkat napa niku? Sing damel ngangkat keranda, nek basane mriki napa? Waduh, apa maneh iki? Nak tenggene Surabaya jenenge pendosa. Nak mriki jenenge katil. Ini ki lho keranda. Ya Allah, ngene banget bosone. Oh ngono. Wayah jenengan sedo. Sapa sing ngangkat katil iki? Nah, mboten mau. Lah bosone lho katil, Bu. Sapa sing arep ngangkat katil? Nek ora wong, nggih napa mboten? Berarti kita saling membutuhkan sama orang, tapi makane kudu hati-hati nek kumpul wong. Soale nek orang ngati-ngati iso kelakon ngelakoni dosa. Naudzubillahi min dzalik. Kira-kira nek jenengan dikengken milih ko urip dhewe napa urip kalih wong? Ternyata memang Gusti Allah nggih seneng kok, Bu. Kalih wong sing kumpul kalih wong liya. Gusti Allah niku seneng banget kalih wong sing sabar ngadepi wong liya. La an sabara ahadukum ma'an nasa'atan khairum min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Ternyata ana wong kok sabar kumpul karo wong saatan sabar sampean rek gara-gara muni katil iku mau. Sabar kumpul kalih wong mung setunggal jam niku luwih apik tinimbang jenengan ngelakoni ibadah dhewean tidak ada siapa-siapa selama 40 tahun. Berarti nek jenengan sabar kumpul kalih wong sejam niki luwih apik tinimbang jenengan ngibadah dhewe selama 40 tahun. Niku nek sak jam. Nek 2 jam 80 tahun. Nak 3 jam 120 tahun. Ayo kira-kira umur jenengan nyampe napa mboten? Lho kok iso muni mboten niku lho. Wong umur niku sing nyekel Gusti Allah kok. Walaupun kan kula jenengan nggih yakin ngono lho, sing hadir mriki lak mesti mati. Cuman kan gak ngerti. Bisa jadi jenengan dhisik kula keri-keri utawa kula keri-keri jenengan dhisik. Ora ono sing ngerti, Bu. Ana wong iku wis tuwa tapi gak mati-mati. Ana sing ijik nom mati. Makanya orang ngerti. Tapi
Tapi gek nyun sewu, ternyata kula jenengan luwih apik sabar kumpul kalih wong apa maneh kumpul-kumpule dengan tujuan keapian. Napa menika dalu menika niate kula jenengan kempal tenggene mriki memperingati hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu. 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 Ibu, ibu. Kira-kira niki pengajiane diluk mawon napa suwe? Kula manut tradisi wong Gejlek. Biasane nak pengajian jam ya menten, buyare jam pira? Mateng aku. Adik sebelah kiri menang dhisik, aku tak takon ibu-ibu ae. Ki koyone ibu-ibu ki jujur wonge. Coba biasanya nak pengajian tenggene Gejlek ngeten iki buyare jam pinten? Oh Masya Allah. Berarti biasanya penceramah mriki nak ngoceh nggih berjam-jam ngoten niku nggih? Waduh mantap domble lambeku. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ada beberapa tipe orang memaknai Maulid Nabi. Ada beberapa tipe orang menyambut Maulid Nabi. Ada berapa? Ada 3. Sing pertama, ono wong pas melbet wulan Maulid dekne seneng. Dia bahagia. Sumringah. Alhamdulillah melbu wulan Maulid. Berarti ki pengeling kudu akeh-akeh maca seneng, bahagia, sumringah. Oh masak gede, ayo masak rada akeh dina iki mantun ngoten dibagi tenggene tangga-tanggane. Oh ayo tuku apa belanja rada akeh dibagi tenggene kanca-kancane. Seneng. Ana apa iki dalam rangka napa? Dalam rangka Maulid Nabi. Yang pertama seneng. Yang kedua, ana wong ki biasa-biasa. Bah mulut, nak basa mriki mulut napa maulid? Nek tenggene Surabaya biasanya wong Jawa ngarani mulutan. Nah, mriki sami. Mriki iki basane ngapak napa mboten sih? Mboten nggih. Tapi kok katil ngono. Macam orang sojok dieling-eling. Ngarek esok kaji eling-eling katil. Macam orang yang kedua niki orang yang biasa-biasa. Bah mulut, bah gak. Ayo bah mulut, bah gak. Gak peduli. Tadi ya biasa-biasa. Sedurunge mulut ya biasa-biasa. Melbet mulut ya biasa-biasa. Sing bahaya ana wong sing ketelu. Gak seneng mlebu wulan mulut. Ah, iki mari ki mlebu wulan mulut iki. Pasti akeh wong ngadakno acara iki. Lah apa sih acara-acara kaya ngono malah nyumpek-nyumpeki. Padahal nyuwun sewu, Bu. Acara kados ngeten itu kan bentuk seneng nggih. Bentuk gembira. Iki lho aku seneng, makanya tak adano pengajian. Padha karo ngene, misale nggih. Jenengan nadar. Menenek anakku iso ngomong, aku tak bancaan, tonggoku tak kei HP siji-siji. Contoh. Mergo saking senenge. Lah maringi tanggane HP niki wajib napa mboten? Mboten, tapi bentuk seneng, bentuk gembira. Lah kula jenengan kaya ngene mlebu wulan Maulid, ya Allah seneng rek mlebu wulan Maulid, alhamdulillah tak ngadakno acara, bentuk gembira. Mung bondo seneng tok niku lho Bu, kula jenengan iso mlebu surga. Lho, sing muni amin mek siji tok. Mengkasep wis telat. Nak jenengan semerap, ada pamannya Rasulullah sing paling benci kali Rasulullah sampai terabadikan tenggane Al-Qur'an. Sinten, Bu? Saya selana ronda talahab. Abu Lahab niku wis pasti mlebu neraka. Tapi mek bondo seneng tok. Mek bondo seneng wong karimun tok ae males. Mek bondo seneng regu a. Mek bondo seneng seneng. Nih regu cewek siap-siap. Mek bondo seneng tok niku lho Bu, kula jenengan iso mlebu surga. Loh, lah terus sinten? Abu Lahab itu kan sudah pasti masuk neraka. Tapi mek bondo seneng. Jadi waktu kelahiran Rasulullah, Abu Lahab ki seneng luar biasa. Sampai dia punya
Budak, budak zaman biyen ki larang banget, Bu. Nak Surabaya ngarani larang banget niku lawarang. Nggih, nak wong Pekalongan apa? Larang tok. Nek larang banget. Oh, larang nemen. Berarti nek jenengan larang nemen kula lawarang. Nak jenengan ayu nemen kula wayu. Nak jenengan ganteng nemen berarti kula kok ya ora ganteng kok. Ayo nek misalnya jenengan kula ngomong kuatil ya apa? Ya kan gak kuatil ngono kan katil kan ngono. Senengnya seneng banget. Zaman biyen budak niku larang luar biasa. Tapi kali Abu Lahab budak yang membawa kabar gembira. Pak Lahab, ponakane sampean lahir. Walah, iya tah. Seneng, saking senengnya, bentuk senengnya. Wes, saiki awakmu tak merdekakno. Saiki awakmu wis bebas, awakmu wis merdeka. Wes sakarep-karepmu. Lu temenan ta Pak Lahab? Iya, rapopo. Padahal zaman biyen budak niku larang banget, tapi dibebasno karo Abu Lahab. Saking senenge, bentuk senangnya memerdekakan budak. Gara-gara mong bondo seneng tok, Abu Lahab setiap hari Senin mendapatkan keringanan siksa gara-gara pernah seneng kalih kelahirane Kanjeng. Apa maneh awak dhewe sing bendina maca selawat. Ibu-ibu biasanya sedina sewengi maca selawat ping pinten? Nek ndelok meringise koyoke ra tau. Mok bondo seneng tok Abu Lahab dapat keringanan siksa. Dadi Abu Lahab pas Kanjeng Nabi lahir, wah seneng banget. Wah, ponakanku lahir. Di kudang, semara basa di kudang. Kudang itu di kudang lah pokoknya. Ora ngerti aku bahasa Indonesia ya apa. Apa nek basa Pekalongan kudang napa? Sami kudang. Di kudang. Ibu-ibu biasanya nek ngudang anake piye? Nak kintung. Saiki ngudange diganti lagune. Ora kintung. Diganti. Lagune sing apik selawatan. Allahumma utawa selawatan sholli wa sallim dah. Kan ngono. Kayak ibu ngudang anake, tak kintung, aduh anake sampai. Padahal anake. Padahal nek jenengan ngudangnya damel sholawat Bu, itu mengenalkan anak sholawat sejak dia bayi. Nyuwun sewu Bu, anak nek kepengen dadi anak solihah, niku tirakate ketika dia sejak bayi, bahkan bukan sejak bayi, sejak dia masih di dalam kandungan. Bahkan orang ketika dia di dalam kandungan, ketika jenengan tak dolekno bosone. Ketika jenengan masih berproses untuk membuat, niku kan kula jenengan dianjurkan untuk berdoa. Kenapa? Yo ben anak-anak solihah. Yang keluar dari lisan orang tua, dadi sing metu teko lisane wong tua, niki ngaruh tenggene keturunan-keturunane. Anak tenggene kandungan kok ibu gawene maca Al-Qur'an, iso-iso anake dadi ahli Al-Qur'an. Kok ternyata sadurunge ibu kalih bapak niki berproses, kok ndonga, niki ibu-ibu sampun semerap dongane nggih. Loh. Lah anake wis papat kok ora ngerti dongane piye. Dungo, benjeng nak anu dungo. Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana. Apal? Alah. Ya wes, bismillah tok. Nah, Ibu bismillahirrahmanirrahim. Bapak bismillahirrahmanirrahim. Terus jangan lupa Bapak mantun ngoten maca ayat kursi ping 1/5. Terus Yasin ping 70. Terus lah ngapa kok ora sida iku? Ya kan itu bentuk tirakat orang tua. Hah?
jenengan iku. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti nek kepingin anak-anake saged cinta kali Kanjeng Nabi diajari maca soalnya lagune lare-lare sakniki wis gak karu-karuan, Bu. Adik-adik bisa lagu ini enggak? Aduh abang bukan maksudku. Masalah stejo bukan berarti. Ya Allah ya Allah. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effort ya. Kalau memang cocok. La haula wala quwata illa. Kalau lagu ini bisa enggak? Anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki, 4 perempuan. Pertama kapal Raiso. Coba lagu iki. Ora masalah kowe. Astagfirullahaladzim. Sing penting aku ora tau papi. Subhanallah. Berarti tantangan kula jenengan sekarang, anak-anak harus diwuruhi hubbi nabiyikum, cinta dateng Kanjeng Nabi. Hubbi ahlil bait, cinta dateng keluargane Kanjeng Nabi. Apa cinta saja cukup? Tidak. Kudu niru akhlake Kanjeng. Sederenge mlebet tenggene babakan masalah akhlak, kula nyuwun tolong sedaya bareng-bareng ngeten. Sholli wa sallim. Saged nggih berarti nggih? Ayo Mas. Sholli wa sallim daiman. Allah pada sholli wa sallim daiman. Kan biasanya ono munggah to Mas, sholli wasallim dah munggah ngono lho Ji kaji. Ji. Ibarate inten kumpul karo gragal watu tutu inten. Monggo sholli wasallim iman Allah pada sholli Nabi Muhammad. Ibu, di Al-Quran tidak dijelaskan seberapa tampannya Rasulullah. Padahal nek corong ganteng, Rasulullah niku ganteng nemen. Ganteng banget. Ganteng pol. Gawanteng. Nek corong ganteng, ibarat bunder,
Jenengan semerap mboten? Ada nabi yang terkenal ganteng, namanya Nabi Yusuf. Nek cara ganteng digawe bunderan, setengah niki gantengnya Kanjeng Nabi, seperapat gantengnya Nabi Yusuf, seperapate dicipratno tenggene wong sak donya. Kayake wong kene ya gak ono sing kecipratan. Ternyata ora terima. Nggih kula gak piye-piye Bu, kula pas munggah panggung ningali jamaah bapak-bapak, delok to wajahe ngenes-ngenes Bu. Sok kuru-kuru ngono iku lho. Tapi insya Allah bapak-bapak mriki bahagia nggih. Masya Allah luar biasa. Kayak saking pinter ibu-ibu kan. Biasanya kan ono wong lanang gak bahagia kan wonten Bu. Tapi ono akeh wong wedok gak bahagia. Wonten apa kata? Malah rata-rata kasus perselingkuhan yang melakukan adalah laki. Sing biasanya selingkuh wong lanang apa wong wedok? Oh, ayo Bu sing banter Bu. Sing biasanya selingkuh wong lanang apa wong wedok? Lanang. Sing biasanya jahat ngamukan wong lanang apa wong wedok? Lanang. Sing biasanya ngomelan wong lanang apa wong wedok? Lanang. Makanya nek ana wong kakean ngomong biasane diarani lambe lanang. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi tidak dijelaskan seberapa tampannya di Al-Qur'an. Seberapa baik nasabnya Rasulullah di Al-Qur'an tidak dijelaskan. Apa yang dibahas di dalam Al-Qur'an tentang Rasulullah? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Sungguh telah ada dalam diri Rasulullah suri tauladan yang baik. Sing dibahas tenggene Al-Qur'an akhlakipun Kanjeng Nabi niki piyanten sing ora tau ngamuk, Bu. Tidak pernah marah. Kalih sinten mawon apik. Ana wong apik, diapiki. Ana wong elek, diapiki. Niku Kanjeng Nabi. Ayo, sakniki jenengan bagian muni diapiki. Kanjeng Nabi niku nek ana wong apik, ana wong elek, ana kanca apik, ana kanca elek, ana dulur apik, ana dulur elek, diapiki. Ana bojo apik, diapiki. Ana bojo elek. Kanjeng Nabi niku kalih sinten mawon apik. Ana wong sing jahat, ketika Rasulullah sholat diberi kotoran unta. Napa nek basa mriki kotoran basane napa? Tembel. Alus, Bu. Pekalongan iki basane alus napa kasar? Alus nggih. Masya Allah. Nek napa kotoran basane mriki napa? Pletong. Mboten, ya sing alus. Ayo tes basa alus. Nak basa mriki basa aluse kepala napa? Sirah. Sirah niku alus. Gen kula Surabaya mustaka. Sapa muni pret iku? Nah basa mriki aluse mata napa? Oh mripat. Oh Masya Allah. Nggih padha Surabaya ya mripat. Irung. Alus. Irung. Nak Surabaya hidung. Nak mulut mriki napa mulut? Malah tutuk. Malah gayane tutuk. Jaga entar tutukmu. Ora mungkin. Apa biasanya wong Pekalongan nek ngarani mulut napa? Lho, cangkem. Cangkem halus napa kasar? Kasar. Tegene Surabaya halus, congor. Nek gak congor ya cocot. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku kalih sinten mawon diapiki. Kalih wong apik diapiki, kalih wong elek diapiki. Niku Kanjeng Nabi. Yo tapi ra iso masa aku dieleki ae masa tak apiki. Nyuwun sewu Bu, wong elek niku pengapesane, semerap pengapesan. Pengapesan itu ora. Ngene lho, wong elek niku kuncine
ben dekne isin carane kudu diapiki. Ana wong elek kok jenengan apiki wae, isin-isin. Oh, ana sing muni ora padha wae. Biasane Kanjeng Nabi nek ngarani wong niku elek, sanes wong elek. Tapi napa? Wong sing durung apik. Berarti ora ana wong elek sing hadir mriki kabeh wong sing apik kabeh. Ana wong elek berarti dudu wong elek tapi wong sing durung apik. Do you understand? Yes, paham ora paham pokoknya muni? Yes, mulai pengajian takoni tanggane pengajian oleh apa? Mantap. Jare bojone lho, Dek wis teko, Dek. Yes. Melaku. Jenengan mriki wau numpak napa, Bu? Hah? Tepak. Kolbak. Kampak. Melampah. Kuning-kuning niki melampah. Pickup. Mulai mudhun teko pickup mlaku ning omah. Lho Mbak wis teko pengajian. Yes. Mau piye pengajiane karo Umi Laila? Yes. Wis ora peduli pokoke jawabe yes. Syukur-syukur kula jenengan saking cintai kali Kanjeng Nabi niru akhlake Kanjeng Nabi. Dieleki kaya wis gak yes. Dieleki kaya apa? Tetep ngapiki. Kanjeng Nabi niku nate, Bu, masuk ke dalam kota namanya kota Thaif. Kanjeng Nabi nembe ceramah. Nembe ceramah 2 menit gak sampai 5 menit. Lagi ngomong ngajak keapian. Oh, disawati watu. Niku Kanjeng Nabi. Ini penceramah sakniki kan enak. Disawati larutan. Disawati anggur, apel. Iki pinter iki panitia. Dikei larutan cap kaki 3. Soalnya kula nek ora cap kaki 3 gatel. Ora sponsor, promosi. Jenengan watu monggo ngombe larutan cap kaki 3. Sing sikile ana 3. Bahkan ketika Rasulullah itu masuk ke dalam kota Thaif, masih disawati kaya ngono, Bu. Sampai ono malaikat napa, Bu? Kaget, Masya Allah. Ngapunten nggih, Bu, nggih. Kula sengaja. Lha kula ngomong serius-serius dadak ning mburi ana sing nyenden karo ngene. Niki sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun apa lanjut? Dereng ngantuk? Alhamdulillah. Oh, sampai subuh nggih. Emang sakniki jam pinten to, Bu? Oh, ya Allah, berarti sudah 1 jam berlalu. Jenengan tasik kuat? Kuat mriki? Ya wis nek kuat kula lajengaken. Malaikat niku sampai ana sing murka, Bu, kali wong Thaif niku. Lah iya wong Thaif iki lho. Kaya ngono karo Kanjeng Nabi, jahate nemen. Mosok Kanjeng Nabi nembe ngomong iku lho disawati watu, diuncali watu. Masya Allah, akeh malaikat sing do murka. Sampai Jibril niku ngomong ngene. Kanjeng Nabi, niki tak walik ae ta gunung iki. Napa nek basa mriki gunung napa? Gunung sami nggih. Tak walik ae ta gunung iki. Kula apa? Kula walik, saya walik aja ini. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Ojo. Jangan. Mereka seperti itu karena mereka tidak tahu. Mereka kaya ngono ning gone aku, rapopo. Sopo ngerti anake, putune iso bareng melbu nang gone Islam. Nah nek saiki gununge mbok walik, mati kabeh, ora ana keturunane. Wong aku iki nggawa agamane Gusti Allah yang dakwanya melalui kasih sayang. Rasulullah ke mboten nate Bu maksa wong mlebu Islam. Tapi dakwahnya menggunakan kasih sayang. Nek jenengan pernah kepireng Kanjeng Nabi niku pernah diidoni, Bu. Semrap diidoni. Napa nek basa Pekalongan diidoni napa? Kanjeng Nabi niku pernah lewat jalan setapak. Lewat jalan setapak menuju ke masjid. Teko ndukur iki lho dadak diidoni. Juh. Napa Kanjeng Nabi? Suwun. Basa mriki suwun napa suwun? Suwun.
Mboten kapok Kanjeng Nabi lewat dalan niku maneh. Didoni maneh, "Juh, suwun." Gak kapok meneh sok lewat kono maneh, didoni maneh, "Juh, suwun." Tiang mriki lak nggih kados ngoten nggih Bu nggih. Nek didoni wong suwun ngoten nggih. Ya, tapi suwune beda, suwun. Kanjeng Nabi niku mboten nate ngamuk, nggih. Gak apa-apa. Lewat kono maneh, gak apa-apa. Nek pancen iku ngelegakno atine wong-wong ra apa-apa. Lakonono. Sampai ada hari di mana Kanjeng Nabi berangkat teng kene masjid, ora ono sing ngiduni. Kanjeng Nabi takon, "Nang ndi wong iki sing biasane ngiduni aku?" Mati. Aja ngono ta, Bu. Wong gak mati kok. Wonge sakit Jeng Nabi. Tiange loro. Nak basa Pekalongan loro napa gerah? Loro, gerah, tiange gerah. Walah, tak sambange. Disambang kali Kanjeng Nabi. Napa lek basa mriki sambang napa? Apa maneh iki? Kitili. Kiliti. Apa sih Bu? Kitili. Huruf pertama apa? Oh, tikili. Tilii. Ya. Kanjeng Nabi nilii Bu. Menyambangi. Kanjeng Nabi nyambangi wong sing biasane ngidoni. Assalamualaikum. Sinten? Kula. Kula sinten? Kula Kanjeng Nabi kok kula nuwun niku lho. Kula Muhammad. Muhammad sinten? Langganan idumu. Dekne kaget sekaget-kagetnya. Masya Allah. Saking dekne kagetnya niku lho, deke butuh ngombe. Ngombene kudu larutan cap kaki 3. Tapi sayangnya ora ono sedotane. Berarti wong kene nek ngombe langsung ngokop ngoten nggih. Ya Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Afdalu dzikri fa'lamannahu. Sampeyan kira aku mayit ditahlili. Berarti wong Pekalongan nek ngombe nggih ngokop langsung ngoten nggih. Nggih pun, mboten napa-napa. Mboten ora usah, Mbak, ora usah. Jadi pas Kanjeng Nabi mriki niku kaget banget. Lah ana wong ngombe ku lho, wis. Kaget banget. Ya Allah, sampean Muhammad sing bendina tak idoni niku. Nyuwun sewu, Bu. Kanjeng Nabi niku dilokno macem-macem kali wong kafir. Dilokno gila, dilokno penyihir, dilokno napa mawon. Mboten bales. Sampai nyuwun sewu, wong sing disambangi niki mau, sing ditiliki niki mau. Ngomong tenggene Kanjeng Nabi, "Wahai Muhammad, seluruh teman-temanku tidak ada yang menyambangiku. Tidak ada yang mentilikiku. Tidak ada yang mereka menjengukku, tapi engkau yang setiap hari aku ludahi, malah kau menjengukku. Saksikan wahai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nabi Muhammad maksa napa mboten mlebu Islam? Mboten. Dakwahnya dengan menggunakan kasih sayang, cinta.
the power of love. Do you understand? Yes. Ya sapa? Maka pentingnya kula jenengan ngajari anak-anak kula panjenengan hubbi nabiyikum, cinta dateng Kanjeng ben saged gandolan kalih Kanjeng Nabi tenggene surga. Syukur-syukur Bu jenengan iso ndonga tenggene ngarepe makamipun Kanjeng Nabi, jenengan nyuwun tenggene Gusti Allah posisi tenggene raudhah. Tenggene mriki wau sing dereng nate budal umroh. Sing dereng nate umroh angkat tangan. Sing durung ae aja kabeh. Niki dereng sedaya. Ya wis, ora apa-apa. Sing penting dungane mau diamalne nggih. Nggih. Eling to tasian to? Nggih, alhamdulillah. Ayo diwaca. Allahumma. Yuk, bareng-bareng. Jalan tumut kula. Allahumma barik lana fima rozaqtana. Lha wae ora dieling-eling. Eling-eling. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Amin. Pun apal? Yuk. Nah, medhek titik tok. Diamalke. Kula mboten saged budal mriko, soalé ra ana duwite. Ndonga. Aja sampe wis ra ana duwite, ora gelem. Ndonga. Iki bahaya, double kill. Kepengin budal mriko, pengen. Daftar dereng. Nggih, ora ana duwite. Ndonga napa mboten? Mboten. Berarti nek ora ana duwite, dereng daftar kudu ndonga. Nah nek ndonga tok ora ana duwite lho, idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Bahkan ketika jenengan melakukan amalan, ono amalan Bu, nek jenengan lakoni amalan niki, pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Napa amalane? Melihat suami dengan penuh cinta. Lho kok meringis iki lho. Nek jenengan delok bojone dengan penuh cinta, jenengan semara boten? Nek jenengan ngambung bojone, niku padha kaya ngambung Hajar Aswad. Lho kok ha iku lho. Jenengan pasti pernah kepireng to nggih? Nggih. Jenengan si papa. Ketika jenengan ngambung bojo nek basa mriki bojo napa? Bojo. Nek nggen kula Surabaya garwa. Nggih, garwa niku sigare nyawa, separuh jiwaku. Dadi nek jenengan ngambung bojone kaya ngambung Hajar Aswad. Memandang suami dengan penuh cinta, pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Wayahe bojone sing lanang turu dipandang. Masya Allah, Ka'bahku ngiler. Nggih. Didelok maneh, ya Allah, Ka'bahku ngorok. Dalu-dalu dadak sing lanang glondong tekan dhuwur kasur. Sing wedok bingung, aduh, Ka'bahku glondong. Asalkan jenengan bondo cinta kalih Kanjeng, insyaallah kula jenengan saged mlebu swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing penting aja lali maca sholawat sing pripun? Sing biasa-biasa mawon. Ibu-ibu biasane sholawatan pripun? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Pun ngoten tok ra apa-apa ting telu. Biasanya nek jenengan kepireng ana wong, shollu ala Nabi Muhammad. Usahakan lisan langsung nyaut. Soalnya napa? Nek ora nyaut, malaikat Jibril ndonga. Ana wong kok kerungu sholawat diucapkan tapi dekne ora nyaut, celaka. Dan doa itu diaminkan oleh Rasulullah. Makanya bahaya. Shollu ala Nabi Muhammad. Berarti jenengan kudu cinta kepada orang yang tepat. Nek cinta kali Kanjeng Nabi, mlebune tenggene surga. Tapi nek jenengan cinta sak liyane Kanjeng Nabi, bahaya. Apa maneh cinta kepada makhluk? Wow, semua jiwa, raga dan cinta melebihi cinta Allah dan Rasulnya, siap-siap kecewa. Kula baleni malih, cinta kepada makhluk siap-siap
Karena kita selalu diuji dengan apa yang kita cintai. Ibu, cinta kali duit? Cinta. Ujiannya nang duit. Ibu cinta kali donya? Ujiannya nang donya. Ibu cinta kali anak? Cinta. Ujiannya nang. Makanya jangan terlalu mencintai sesuatu melebihi cinta kita kepada Allah dan Kanjeng Nabi. Apa maneh kayak kula tegene mriki ngarep ana arek gawe kaos ana fotone kula, berarti saking cinta ya kali kula. Jangan terlalu mencintai kula. Karena kula wiwit setebu. Karena kula bakal mencintai bojo kula. Ya Mas ya saiki urung ngono. Sing penting sedaya aja lali maca selawat. Ke lare-lare kados ngeten, ke sawangane arek-arek iki mek dolanan. Sawangane mek upiuk rame-rame ngono. Sawangane mek intap-intip ngeten. Semrap basa intap-intip ta, Bu? Intap-intip itu mek ngingok-ngingok ngene iki lho. Le, kamu kecil, baju ireng, sama putih, coba ke atas. Tak sangoni. Tak hitung sampai telu nek durung nyampe kene ora sida tak sangoni. Cepet. Siji. Loro. Siji loro telu. Pinter. Pinter. Nyambut mik maleh. Nah, maki nyala, mati. Cek. Yang ini volume ditambah. Niki kepireng napa mboten? Kepireng nggih. Siapa duluan? Siapa yang duluan? Cek, oke. Brono, loro. Lapa kok wajahnya metenteng kabeh iki ngopo? Tenang, guyu. Senyum. Guyu. Guyu piye guyu? Kok metenteng ae? Guyu, Guyu. Guyu sing bener, Oke, namanya siapa? Erwin. Dipakai mic-nya sayangku. Erwin. Kelas berapa? 1. Kelas 1. MI apa SD? SD. Cita-cita pengen jadi apa? Saingan. Hah? Saingan. Apa? Saingan. Hah? Apa sih? Saingan? Setara. Hah? Setara. Muni apa sih mau, Mbak? Setara. Saingan? Apa saingan itu? Setara. Oh, saingan itu terserah. Lah apa lo pengen dadi apa? Ayo mikir, saiki kudu muni, kudu mikir. Apa? Wes tak kasih waktu ya. Wes, engko nek aku wis mari omong-omongan karo iki sampean wis kudu ngerti. Ora oleh saingan. Ada berapa nama? Nama Adam, kenalin aku Hawa. Iki Adam kok ya metenteng pisan iki ngapa? Guyu. Ayo mikir dicedekke, Deparap. Adam, nama panjangnya Adam siapa? Adam Alfiansa. Adam Alfiansa. Bagus namamu. Cita-cita pengen jadi apa? Tahu. Dipakai mic-nya. Apa enggak kedengeran? Enggak tahu. Duh, mati aku. Situ saingan, situ enggak tahu. Mikir ya Adam ya. Pokoknya habis ini udah harus nemu. Ayo kamu. Harus nemu apa urung? Kantor. Hah? Apa sih? Kerja kantoran. Oh, kerja kantoran. Ya, tak dungakno sampean iso dadi wong sing kerja kantoran. Dene lega, alhamdulillah.
Nemu. Kamu, ayo cita-cita apa? Wis nemu bro. Polisi. Polisi. Siap. Maju polisi. Siap, gerak. Siap, gerak. Duh. Ini, ayo gagah, polisi kudu gagah. Siap, gerak. Siap, gerak. Hormat, gerak. Hormat, gerak. Mundur. Oke, pegang ke. Sampean kelas berapa sayang? 2. Ini kelas 1. Oke. Iki ngopo sih wajah? Guyu. Hehehe. Ayo. Sampean Rene mau karo sapa? Dewe. Bapak ora melu. Dipakai mic-nya, iki dicedekkan ke ininya. Ke mulutnya. Bapak melu pera? Ora. Ibu melu pera? Ora, ya wis anone. Kamu. Bapak melu pera? Ora. Ibu? Ora. Ya wes, saiki ngene le, rungokno aku ya. Nyapa kok bapak ibu ora melu nyapa? Soalnya umai perek. Hah? Umai perek. Omae? Perek. Perek itu apa? Oh, cedek. Ya Allah, bosone beda kabeh. Omae perek. Oh, makanya nek omae perek ora teko. Oh, kamu nyapa? Bapak ibu ora melu nyapa? Umai perek. Yang jise omae ning ndi? Sampean omae ning ndi? Yang gedlek. Neng kono. Padha, aku ya neng kono. Ya wes, 2 orang ini dengarkan aku ya, oke? Kalian kalau bisa menjawab pertanyaan, setiap satu pertanyaan tak kasih 100.000. Loh, ya ora bahagia, Bu. Bisa metenteng ae. Kalau 2 berarti 200. Kalau 3 berarti 300. Guyu. Kalau 4 berarti 400. Tapi tergantung kalian bisa jawabnya berapa. Nek 1 ya 100. Tapi jangan khawatir. Yang penting persyaratannya tidak boleh ada yang mendudukkan ya. Ora oleh ono sing mengmarai, mengnuturi atau mengajari. Nek ono sing ngajari, pertanyaan batal, dia balik tidak membawa apa-apa. Tapi nek dekne salah menjawab, dia akan tetap dapat hadiah. Tetap tak sangoni. Ya Allah, wajahnya kayak utang akeh. Sing seneng ngono lho. Sampeyan nyapa sih utangnya akeh tah? Piro utangnya piro? Ora. Ya wes wajahnya kayak seneng. Ayo, guyu. Ngono. Madep ngarep. Siapa duluan? Yang mau ditanya dulu siapa? Sud. Siapa? Sing menang siapa? Sampean menang apa kalah? Menang kari berarti sing kalah dhisik. Ini. Dam. Iki apa kok mentuntung ning wetenge iki, Dam? Adam. Coba ya. Pertanyaan pertama untuk Adam, mic-nya harus dekat ke sini. Jawabnya kudu tegas. Bener salah, rapopo. Tetap oleh hadiah. Tapi nek meneng wae orang jawab bahaya. Ora sido tak sangoni. Setuju? Dipakai mic-nya di ini ke anunya. Iya, mulutnya. Ayo, setuju? Setuju. Siap. Oke. Pertanyaan untuk Adam, kelas 2 ya? Ya. Siapa paman Rasulullah yang sudah pasti masuk neraka, tapi setiap hari Senin dia mendapatkan keringanan siksa gara-gara cinta kali Kanjeng Nabi? Siapa? Nggak tahu. Ya wes. Adam, tolong bacakan niat sholat subuh. Nggak tahu. Adam, tolong bacakan niat wudhu. Tahu. Dam,
kamu seduluran berapa orang? Sedulure piro? Dulure piro? Akeh. Akeh. Piro emang anak ibu ana piro? Pitu. Ki tenanan iki. Iya. Anak ibu ana 7. Sampeyan anak kepiro? Anak ke telu. Eh? Telu. Anak ke 5. Anak kelima. Sampeyan anak kelima. Berarti punya adik. Iya. Adiknya cewek apa cowok? Cewek cowok. Cewek cowok. Alhamdulillah. Ibu, bilang ibu nggih, salam ke ibu. Kongkon nambah 5 maneh ben sak lusen. Ya, sampean berarti anak ibu ana 7. Walah, ana sing Joko apa ora? Hah? Ana sing Joko apa ora? Ana sing Joko ndak? Joko. Joko itu Joko tingkir. Ana sing Joko apa ora? Joko, jomblo. akeh. Akeh. Berarti dulure sampean akeh, sing jomblo akeh. Iya. Piro? Pitu. Pitu jomblo kabeh. Oh, emang 7 ki lanang kabeh to? Lanang kabeh? Enggak, ana sing wadon. Iya. Wadone piro wadone? Wadone 5. Wadone 5. Berarti sing lanang mung loro. Iya. Sampean karo Ade Randy. adik. Iya. Yalah. Iku jenenge ra ono sing Joko yu. Ya wes. Apa ya pertanyaan gawe kamu ya? Apa kamu bisanya apa? Wes sembarang wes langsung tak sangoni. Hah? Sembarang. Langsung tak sangoni lho duit iki lho. Ngono ae guyu. Nih, yuk. Ayo, sudah siap? Apa kamu bisanya apa? Iki anu dulu di apa sih? Iya itu dipakai dulu. Cek koyo wong mulai teko pasar. Pinter. Yuk. Apa? Bisanya apa? Solotan nggak tahu semua. Solawatan nggak tahu semua. Ya wes sing tahu apa? Kamu bisa apa? Bisa apa? Bisa Apa? Silat boleh silat. Apa? Pengen apa? Menari boleh. Apa? Pengen apa? nggak tahu. Nggak tahu. Ya wes. Ben kamu tahu tak giniin aja. Ini gampang. Iki muni ngene. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Yo. Muni ngono. Ben ora ngelu, yo. Ben ora ngelu. Ben ora iya. Apa ini? Ya. Larutan. Ben ora ngelu, ngombene larutan Larutan. cap sikil telu. Ha, yuk. Ben ora ngelu, yuk. Men orang lu. Ngene larutan segel telu. Duh. Ndi capek. Aja lali cap. Yuk, ben ora ngelu. Ben orang lu. Heeh. Ngene larutan cap telu. Sikile ndi? Baleni maneh, ben ora ngelu. Ben Duh, ngelu aku. Yuk, ben ora ngelu. ben orang lu. Heeh. Ngene larutan cap segel telu. Berarti sikile ana piro sampean? Telu. Loh, Dua. dua, sikile sampean 2. Iki sikile piro? Segel telu. Telu. Sampean kenal apa ora mbek aku? Kenal. Hah? Kenal apa ora mbek aku? Ora. Ora. Perkenalkan, aku Mbak Umi. Umi Laila. Loh, iku kenal. Jare ora kenal. Emang biasanya kenal neng ngendi? Biasanya kenal neng ngendi? HP. Nang HP. Iya. Neng YouTube delok. Oh, saiki ketemu seneng apa ora? Senang. Seneng. Berarti kamu seneng karo aku. Seneng apa ora? Ora. Piye to, Le? Dadine seneng apa ora? Senang. Seneng. Kira-kira aku ngenteni sampean Joko umur piro? Wis kita paringi 1.000. Tangannya bagus. Alhamdulillah, sama-sama. Kenjil. Dan Ya, pinter, balik. Wis ora apa-apa, balik. Regane.
sarunge Adam. Ngombeku digawa. Ngapa bali maneh ngapa? Iya. Wis ora apa-apa iki gawe Adam. Sak norek bolak-balik. Awas melorot. Ayo, muni. Assalamualaikum. Yuk. Assalamualaikum. Heeh. Lho ngono tok. Warahmatullahi yuk. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu tadi namanya siapa? Erwin. Erwin siapa? Erwin. Muhammad Erwin. Oh, Muhammad Erwin. Kamu saudaranya berapa sayang? 2. 2. Kamu anak keberapa? 5. Hah? 5. Dipakai mic-nya. Anak keberapa? 5. 5. Anak ibu ana piro? Anak ibu dulure ana piro? Dulure ana piro? Dulure. 2. Sampean anak ke 5. 5. Mateng aku. Baleni mana Win? Baleni. Dulure ana piro? 2. 2. Sampean anak ke piro? 5. 5. Duh Win bingung aku Win. 5 ki anake sapa Win? Sampean punya adik? Adiknya berapa? 1. Punya kakak enggak? Punya berapa? 2. Berarti kamu anak keberapa? 3. Berarti anak keberapa? 3. Lah iku mau 5 tekon ndi? Arek ora iso guyu ki piye to ya? Guyu. Ayo guyu sing apik guyu. Tak siapke 1.000. Lho, ora seneng. Seneng apa ora? Ora kerungu aku. Seneng apa ora? Seneng piye nak seneng guyu? Ya. Guyu. Ya wes. Erwin, bacakan doa mau tidur. Iso to? Yuk. Allahumma. Hah? Allahumma wabis nikahmu amin. Duh. Ya Allah. Wis ora apa-apa, sik ngene. Ibu ora melu. Bapak ora melu. Ning ndi? Kabeh ning ndi? Ning omah. Lapo? Turu. Ya, ora apa-apa. Berarti sampean saduluran ana pira? 2. Duh. Seduluran ana pira ya, Win? 2. Ya Allah. Kan mau wis nemu, Win. Adeke pira? Siji. Kakake pira? 2. Sampean siji, berarti dulure ana pira? 3. Mendem aku Win. Ngene Win. Wis gampang-gampang kan ae gawe Erwin. Sampean kelas 1 to tadi to? Ya. Rukun Islam. Gampang to? Yuk. Rukun Islam ada. Ana pira Win? 5. 1. 1 apa 1?
Nggak tahu. Gak tahu. Dua. Nggak tahu. Gak tahu pisan. Tiga. Nggak tahu semua. Gak tahu semua. Ya wes, doa mau makan. Nemen nih kira Raisa nemen. Doa mau makan. Allahumma barik lana fima rasatana wa qina adzabannar. Oh, iku iso. Wes. Kesun. Yo, padha-padha. Muni suwon sing bener. Muni suwon sing bener. Kesuwun. Yo, padha-padha. Seneng apa ora? Seneng. Seneng, ya wes. Ojo lali, pegang mike. Ojo lali apa? Oh, mike. Ojo lali apa, Win? Ojo lali ngombe larutan Cap. kaki. Piro? 3. 3. Jangan lupa. Jangan lupa cap, kaki 3. Jangan lupa minum. Jangan lupa minum cap kaki 3. Larutan cap kaki 3. Jangan lupa minum cap larutan. Mumet Win. Semumet aku. Mumet temen iki. Wis ora apa-apa, tepuk tangan untuk Erwin. Pinter. Wes. Nah mike. Mangarek kok ora ono bahagiane. Mugi-mugi Erwin dadi anak sing hadir mriki ugi anak-anake soleh-solihah. Delok wajahe oleh duit lho sedih. Aduh. Paringne ayah nggih, sing kenal kali Erwin mangke orang tuanya dikabari, sing kenal kali Adam orang tuanya dikabari. Mugi-mugi sing hadir mriki putra-putrine soleh-solihah kabeh. Anake apik kabeh. Anak-anak yang bisa menjadi qurrata ayun dilihat menyenangkan. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fihi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma anta syafi wa afi antal mu'afi la shifaa illa shifaa'uka shifaa la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil Islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Ibu sabar kumpul kalih wong sak jam luwih apik tinimbang ibadah dhewe selama 40 tahun. Makanya jenengan nek kumpul kalih wong kudu sing sabar nggih. Ana wong apik diapiki, ana wong elek ya di apiki. Amin Allahumma. Muga-muga sedaya iso dadi wong apik kabeh. Kawula nyuwunipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula bahasa-bahasa kawula sing menawi kirang sopan, kirang pas jenengan sepunten sedaya. Bapak Ibu ingkang tumet hadir, kawula nyuwunipun pangapunten, kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.